Sun besuk ya Maria Eman, yen wonten grahana ning sasi. Srengenge kemar lili malintang galit gumelaring siti. Ya mati ya munggah suwarga. Para sesepuh sawiji tanah nawite isun karo sampean dupa kulane ampun. Eling-eling mangka eling rumingkang ing bumi alam. Dharma wayangan bae kuasa ora wisesa. Aduh baca-baca karawang dru kadarulip ning dunya mu sedir mandodok ikhlasa sumelap ya kaya suci ana paribasa mane wong meduluran are tega ning waras adu mas bayi ora tega ning larane. Aduh, jemas ukur saiki ayu pada bebarengan ngali bae gandingan nening kejawenan magen saiki kita wong Sunda Karawang Group boten katun badan nyukani tang amising pancawati. Aduh ya mi haji kulane jaluk tulung baeni, kulane jaluk tulung baeni. Ari wis kaya kene nadu Mas Juli ning sapa sambat ning sapa kamu nai jaluk tulung ning bapak dimyati kali mimi aji sing pancawati nayaga eling eling mangka eling elinge mulepung ning dunya Mas Bayi. Ayo padang lakoni sholat sembahyang. Gedong anak koncenan nariwang mati tan mangsa wurung Mas Bangbang. Nariwang mati tan mangsa wurung. Mulane kudu eling lagi mumpung ning dunya Mas Bangbang. Gandul wana wani wano pisan ari wis wano pengenane ngendueni bae pengenane ngendueni lampu. Aduh jewang Karawang irang-irang ingaran keng galam nyawang sing kadoan. Pantas deh.
Bandung Lor Kota Medan. Ya Nono. Bandungan si mama pamper banjiran yang pas dalam. Hati yang munggang sawarga, munggang sawarga. Aduh Mas Koko, neraka sungkan lo boleh. Rumah, badan.
Apa maling? Ini pulpen.
jangan tepang kali seni suara lagu neder mayu. Kula saiki sing rencang gamelan mitra kancana pingpinane Mama Sutisna. Sanjung kali mas cana, aduh mas Amit, mas Jaya, kali mas Wardian. Boten kantun mas Tarasono kali mas Akta, badhe nyukani lagu neder mayua. Kula badhe ngaturaken teng paemon saking cina mbayu ninga. Pada bebarengan bagian kita wong Sunda, saiki belajar ning seni Jawa, aduh ma la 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 la.
Sugri pamirsa sadaya, anu mireueus kana seni Sunda, anu kaleresan ngagaduhan kaset Kiser Saidah seri kahiji ti produksi MTE Rekor ti Gamelan Karawang Group. Atuh teu hilap. Pribados bade ngahaturkeun seri anu kadua. Seri anu kadua dina Kiser Saidah bade kasangakeun ka pamirsa. Kirang sareng langkungna hapunten anu kasuhun. Sakali deui nyanggakeun ka pamirsa anu mireueus kana seni Sunda oge kana kagungan kaset ieu. Lagu Kiser Saidah kadua ti produksi MTE Rekor. Thank you.
susun saiki arep ngandakna dongeng kekisar kawin karo anake Saida lan Saen. Ceritane kekisar kawin saiki mangkat luru kerjaan luru sandang lan pangan. Ari kekisar kawin luru kerjaan lampu. Tok kawan tok bengi kaki sar kawi lurus sandang lan pangan nayaga. Kanggo ngempani anake karo rabine singanya. Kena isuna saiki arep pangandak kena Saida Saeni karo mbok kewalone. Dasarana paribasa saemane-mane mbok kewalon mangsa kaya mbok kang bener nayaga. Mari emane mangsa kaya mbok kang bener hadumi. Adumi kaya mbok kang bener. Awan bengi Saida Saeni. Saida Saeni nangis ora mari-mari nyambat-nyambat ning mbok kesing wis mati mi. Aduh mi, aduh. Aduh mi. Hari awan nok diumbangi bae jaluk mangan nok digebugi mi. Dasar mae munah wonge ala langka emane langka mlaseningana. Aduh mi. Sunarpan ngomong ning Saida karo Saen. Saiki sunarep miyang ning pasar sira kang ati-ati ning omah Saida Saen. Bokat bapak nira teka sun miang ning pasar
Saida Sayani Rongo Kenaya no. Iki duit sebelendong karo beras semangkok gage sirap padang liwat bokat bapak nira teka bokat bapak nira teka kone tekane jaluk mangan saya koi suan tekane ngepasar liwat tewis mateng karo lawu panganane wisana saida bapak nira jaluk mangan engkau kula tekane ngepasar tinggal ning mbok walone miyang ning pasar nayaga dasar bocah sing loro saban dina kurang mangan saban dina kurang jajan nayaga liwat semangkok duit seblendong tok dipangan ning saidalan saeni dipangan kabe ning saida karo saeni aduh kang saida saiki liwat tewis entok kang aduh kang saida mana temen nyewa temimi maimuna engkau tekaning pasar baka waru panganane wisintok ma aduh gusti kang kuasa kula jaluk tulung kula newis beli kuat aduh ni kula newis beli kuat aduh kang saida kang saida mimi yang nyewot kone noki digebuki kang aduh kang Saida beli salaman ing kang Saida no karo kakang kone digebuki mani ngadumi kulani jalukang bumi Saida saya ni apa sirap pada meneng bae isun tekaning pasar apa kuis menggawe apa pada ngelamun bae dasar klesar anake wong mati klesar anake kaki sarak kawi wong larat badane wis lara aduh mi beye kane kula wis pegani mae mona nyewote kegila-gila barang rungu panganane wis ento
dasar klesan anake wong mati. Kayu saida saya ni sirap pada gage nyingkir. Isun ora sudi rasa ningati urip karo anake. Pandang.